Ya Arin dan Jumlah ya, sempatan cahaya. Cahaya Nuswantara ya. Ya Nuswantara. Saka kanca-kanca Rewang, saka kanca-kanca Klaten. Iya, wong pawon. Wong pawon. Saking wong pawon ngesani napa? Iki ana rungkat, ana prawan Kalimantan ora iso dadi siji, ana bojo biduan. Yo, mbok pinangane sing ndi? Mbok pilih sing ndi? Ayo, niki Mas Pentil kesane istirahat napa? Istirahat napa? Meh. Malih, malih ya siap. Ya, malih ya siap. Olahraga. Olahraga. Perawat Kalimantan Mas Pentil. Oke, cocok. Oke. Semangat nih. Heeh. Perawat Kalimantan cocok. Tapi ngin mengke jenengan tumpakne napa ngoten lho, Pak? Perawat Kalimantan. Nggih. Oke, siap, siap. Oke, oke, oke. Oke, oke. Saya persiapan dia nang. Nggih, sekarang cahyo terus warna. Selamat malam bangsa masyarakat sayang. Terima kasih Pak Susilo. Selamat menempuh hidup hari Mas Halim dan Mbak Uswatu Kasana. Rino wengi tangsa kelingan Rawan layu Kalimantan. Batal gule tak sayang sayang Bye.
Matur nuwun, pamdut kanca-kanca pawon. Nyatur nih.